cantik kok. Itu temane wakeh meh. Ki sing sapa jenenge? Cipung. Cipung. Sing biasane menek-menek sapa jenenge? Molen. Tantik aku tantik. Tak tekoni. Wis namo. Wis mamu. Lawe apa? Nang lawe apa? Lah ana. Wis mamu. Lawe apa? Wis ana. Wis mamu piye lho? Ning dilane tumone ne. Njone ngene-ngene iki. Iki. Wis mam, wis mam mau padereng ta ki, Mam? Hm? Wis mam mau padereng ta ki, Mam? Hahaha.